Monggo dadi jano. Sopo jano kok Bagong Kamal? Bagong. Nggih. Nek sampeyan aja ngerti mang totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Prun dulu. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Nggih. Kudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku di, adikku, kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampan ana ya yayi. Kula gegem. Kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo. Lho. Sapa sing ngabari mir? Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Nyatran sembah mabekti nggih. Iya tak kok. Janjane ana ngopo? Masalahe meng sepele. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lho pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur karo guntur. Kowe coba kowe salina. Mbono tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Gak sampe nu sembodra kurus Sri Kandi. Ya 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 ora ora ora. Nggring ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mir, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki si Tommy Togok. Ah Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ayo, udah rasa omong, we menungso jijik rasa omong. Mulai ya teraya masih kurang 10 menit mulai. Pribon, lani rai somale. Edan, ya sekini kini kini. Tak sep dani kini. Menang baik, gue. Bola dalah, jaga tiba Bathara. Bumi guncang ganjing kepiye to malah suluk lerkin sanging risang mawe gandrung ing waduh ngantos mboten pono paningal kula pukulun nyun pangapunten mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyun pangapunten pukulun mboten ngertos ngilaing kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa ta wigatine dening kita sowan mongko mangarsa mona ngarsaning mami. Mono gage matur marang panjenenging Wang. Ora bagoke kenjingan sapa ta Pak kok Ndara Kresna wis nganti ndodok. Inggih. Mereka dipun marangaken pukulan kemarang lambabar dateng pewujudan menika Kresna pewujudan kaya ngopo kita weruh apa ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan lha kok kita malah weruh pewujudan pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstral minggir tak bantinge kusi kae aja tok banting nek banting kualat ngrekoso uripmu apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Thank you.
ming Bagong tok. Kena ngopo kok dadi mbok sembah-sembah Perkudara? Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luweh. Yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondar-andir Bawana. Bagong lho iki. Heeh, wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Yo tak tampa. Ae cindil mburimu kae sing urip to. Kowe ora sembrono iki Pakdhemu Bilung. Pakdhe Mili, Bilung. Pakdhe Bilung aku ngaturke bekti ya, Pakdhe. Ya, Bagong tak tampa pangestu ku taman ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya. Saya tua saya lemu. Omahmu apa saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ae wis apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinei gebyok. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ra tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah. Wis. Kae ra jam sing sok metu manuke to, Gong. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambien ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe diolehi jam kae. Wah, apik. Nganggo jam rata titut klung-klung titut. Manuke metu to. Kenapa iso sok metu ora, Gok? Ora. Aneh-aneh senengane omongane iki tentu trebung sapirae dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakdhe Mbiling kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih doyan apa piye? Wah, putih ra masalah waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Mun saiki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, ngopo? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan, wong. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasane nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa, wae. Hah, aku entuk sasmita sakrate bangun desa ku kudu di tumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipo nirmala. Lah iya. Mengko kuwi anane nang kayangan. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medhun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro e. Bathara Guru kuwi. Sebabe tak jaluki pertangga jiwa ora gelem ning jaluk syarat bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin jaluk pertangga jiwa, Bathara Guru tak tantang, Dik. Wah. Bathara Guru kita tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang togo ki nek omong ngene iki. Apa kamu tak tukune, Gok? Gus. Lambi kok arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Weh, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yama Dipati, Bathara Penyarian. Pacare we kalah karo aku. Ha iya. Oh, mundur aku, malaporo bapak. Aku arep dibonto karo Bathara Guru arep cemlungke nang Kawah Candra di muka. Ah, bapak ra oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangunno desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi sulie, Bagong aku patenono. Wah.
Bapak karo Gareng karo Petro saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi Bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Bingung nek ke Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyan tre Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne Bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot, mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebdo dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lho ngrasa didelok. Rasa tok tetanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejo Maya, bapakmu jenenge Es Maya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya. Aku gumun ya, Manik Maya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Ko? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Awis nasibe kok ya terus dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejomaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso ta, Gok? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalane gunung to kae? Hooh. Sesuar tak plotot nang guruk. Lho. Malah arti plotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah utane ngono kuwi terus Manik Maya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah, asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ana diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wa. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manik Maya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Gong. Kowe munggah ning kayangan Manik Maya seneni. Eh, Manik Maya. Semar balike ora lho balik untal kowe, ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik-sik ora usah dikatut-katutke. Tak mule ya, Gok. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengar do mulih wae. Mulya kana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ra mulih ya, Gok. Hooh. Ora aja bilung ning nek tumrapaku gandeng kowe kuwi anak swargane wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa aja njaluk tulung ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu kowe munggah ning kayangan atene modar padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wae ngene wae
kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dilekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arta dandani Raden Janaka. Hooh. Asik. Wah. Seneng iki. Sak durunge munggahne kayangan aku arep menggait cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karek. Ben go tergilas-gilas karek. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelik sesimbo ke siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta? Tak dadekke Raden Gatutkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan yo. Ha iya. Oke, oke jos iki. Menek ora aku kowe malih piye? Mbah aku wis ora urusan. Ora usah malih ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan kudu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wah. Kowe iki areng ngekeki dalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan ora obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto yoga. Heeh. Ing togok yen malegak legok trembilung kang sorawita kowe ngapa ya kok cangkeme digojeki menengo ki lurah togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe nalika semanten mandi panyuning ki lurah catu goro hilang wujud ing lurah bagong wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Sang Arjuna semunya semunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe ing mungsu niran padha kadang ayotaya oh piye wae kok ora gek mulak-malik iki ula ra krasa wong iki kowe iki wis malik masa iya kono ngilu ning jero kono tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Wediane ngleleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gek. Iya, padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndak suarane ora ngono kuwi. Tege. Dawuh Raden. Mbok cangkemmu do braske to. Wah, jan Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwa tenebaya mirabaya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah, nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah kok nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kok Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek, rasah nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrah itu, Gek. Nggih, nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Gek.
aku njaluk pitan pamit. Pamit munggah ning Kayuwangan Tugu. Nggih, ngatos-atos. Janoko nek mlaku kudu nganggo gendhing wali. Eh, sak karep sampean ajeng ngangge gendhing nopo? Jublak jublak suweng suweng iting gelenter si Raden Janoko niku paling paring ora nganggo pangkur utawa nganggo Subakastawa sing piye to, Guk? Nalika nira dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora. Wis rasane dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Guk, ngatos-atos. Mulat moro Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan. Kasenting kaing mungsu nilan padha katang ayotaya. Mugi suluk apa? Teguh, aku bingung, Teguh. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekat-ceket. Yo kanca nang kise gembira. Rerap-rerapan yen segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambyantune pengrawit. Tega, iki ora ono pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi, Tega. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budhal iki ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem. Lasem slindru patete 6, Tega. Nggih, pun rika ndang cekat-ceket. Dang budal teng kayangan aku njaluk pengestumu ya Tegek. Nggih, ngatos-atos. Tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Eh, mbok rasah metu. Di sia-sia sia-sia ora. Mulih wae aku mulih ngono ora. Aku budal disiki lagu to, Gung. Ngatos-atos. Ngopo? Ora ono wong apa-apa kok diantem. Togo cangkemmu, Go. Sing nangkut niku sampean. Plintong sirahe tenan. Cakil ding iki lali aku. Thank you.
ganti gerakan. Mumpung dadi satriya ngarta bungah-bungake. Jegluk ngambah dari kantoro sumu supeng sumu supeng imai mantok sumu supeng tengah-tengah ben sigro de ngambah dari kantoro soan orang kayangan Suraraya Bukulun. Aduh lali aku kok suara bagong terus aku. Bukulun kula ingkang soan Bukulun. Kakang Semar mugian dados ing kawuningan sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing Kayiwangan estunipun menapa ing kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panodi anggendika Kakang Semar mastuti menapa mboten dawuhipun dewa aku wis pasrah bongkokan. Yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sediane anakku Bagong, aku nadyan kudu totoh nyawa. Tak pasrahke marang kowe Bathara Guru, Kakang Ismaya mboten. Kula mboten badhe mentala. Merjaya dhateng Kakang Ismaya jengandika menika kadang kula sepuh. Mila sasampunipun rawuh wonten ing Kayiwangan, kula mboten badhe tumindake ngemboten sak mestinipun Kakang malah sak mangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat sak mangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh tetep dados sesembahanipun Manikmaya. Kowe iki piye to dewa kok mencla-mencle. Maune aku arep tok cemplungke kawah aku wis gelem aku wis manut. Bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka. Mila sampun Kakang, mangke Bagong badhe kula palingi pelem pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken. Malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing Kayiwangan menika badhe kula sugata dedharan ing Kayiwangan Kakang Semar. Semare koten prayetno samuriris eko balik ong titiyoni gondoyoni trisunyo purnomo sasi gilar-gilaran ing dalatan milang lintang bimo sekti
ing kowe iki ora kleru to guru? Mboten Kakang. Menika sampun kula cawisaken dedhaharan kinarya nyugata rawipun Kakang Semar menapa dene Nala Garing lan Petruk. Monggo kula aturi ngrahapi kanthi merdikaning penggalih. Sampun ngantos wonten raos sangga runggi Indra wonten timbalan. Dedaran katur Kakang Ismaya ya ngatuwa kita aturna marang ngersaning Kakang Ismaya mriki ngestaken dawuh kulun. Semare kadhang mrayekna smuriris. Ming lelamisan men supaya atiku lega atiku seneng tumuli kowe etok-etok nyugoto marang Semar. Wah lah kok tenang iki eneng woh-wohan belum bertonggo jiwulan jambu tipe nirmolo. Guru aku ngaturake panuwun Kakang Semar monggo kalian Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdikaning penggali. Monggo samun wigih ringo-ringo. Ayo Pak iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak Gedi maem kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye manik moyo mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun. Lirekin sanging risang mawe gandrung. Datan Grahita Kelurah Semar Badranaya. Nalika semanten sigra dahar jambu dipunirmala pelemertangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manik Moyo wis sinarem daru beksi wisa racun ing niwasi dupi andahar pelemertaga jalan jambu dipun irmala semerpet kang panon dawa plak kapidoro Lurah Semanala Garing Tuwin Petruk nalika semanten datan inget Purwodusina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Waduh dayang pak pong bu bolong kali itu deh sobat singgawi nah ngatas mengkata lampanipun adik guru api-api menika ngerengkoh Kakang Semar nanging nyawesaken dedaharan yang sampun cinarem daru beksi wiso racun bono kawan sami belasah ngatas mengkata menika atas pun di pan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandaning ponokawan katelune papan noning pinggiring kawah Candra Dimuka sawise iki mengkulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuandaning ponokawan katelune marang kawah Candra Dimuka Indra. Sampai
bubur. Nadian asin. Asin rek. Sudarsono. Wis dangu ngene ra lapar. Kakang Rada. Punapa iki? Menika kados wonten sowanipun Arjuna, Kakang. Lagi. Dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng ponakawanipun. Sajaipun mekaten, Kakang. Arjuna padha kanthi harjo sak prapta kita, Janaka. Lan mula sang Arjuna semenya kang kamanungsan. Kasrawan tingkang mungsu. Janaka kok nggawa gong dhewe iki arepe piye? Arjuna meneng ademu kuwi. Padha kanthi harjo sak prapta kita. Niring sambikala. Tansah pinayungening kawidadan pikulan. Kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan. Iya Arjuna ilun tompo pangestu lun tampanono menawi mboten kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani bukulun. Iya Arjuna wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi bukulun selo bincang menika Madukara badhe kendurenan edian jenenge Madukara kok ming kendurenan kok ngulemi dewa iki lho Bulun apa Janaka kula kecalan memanik ing ati memanun ing ati iya kita kelangan apa STN kamu lah genah Kakang Rada menika kados timbali terus sampun Janaka sajaipun minggah niku sampun ngunjuk ciu sajae omongane ora petha gejalan memanun ing ati kula inggih menika pun setunggal Kakang Semarang kaping kali inggih menika menawan kula piyambak inggih menika pun garing ing mungko tiga inggih menika pun Petru Pukulun miturut layang kabar harian Merapi Semar Petru lan Garing dipun boyong wonten ing kayiwangan menapa kasinggihan mekaten Pukulun iya wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan Garing Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kabuyung wonten ing kayiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten kulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka Janaka. Lha dalem. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing pindhu. Pundi? Pundi Pukulun. Kakang Semar wani kan panjenengan ulun.
bulun opo Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita ajak bali marang jagat Megeter. Nolo Garing uga bakal kita ajak bali. Inggih Bukulun. Yen ulun ora maringake, kula badhe ngamuk. Ngibarat kados dene banteng ketatut. Ugi kados dene Gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe kelas menawi Kakang Semar mboten kepanengaken dhateng. Ora kuat le ngampet aku. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan. Ora kuat le ngampet. Nah, mboten kepanengaken kula badhe ngamuk wonten ing kahyangan Bukulun. Bumi goncang ganjeng langit kalap katon ler kincanging ngares risang mawe gandrung sabaran katulu pukir moyak mayek saking dias baliwur ing Arjuna wonten jauh Bukulun. Lali dek. Wonten pengendikan ingkang dewa. Yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan. Yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Iya. Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodhong rasa cerewet. Ora ngajar. Bathara Lodhong rasa cerewet. Anggep aku wadah permen apa piye? Arjuna wonten dhewul. Yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin. Wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora cocok dilek ya. Arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah. Dhewe kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntrong. Monggo kula aturi namaaken Bukulun mati dening ulun kita Arjuna. Apa ta iki jarake? Wah, Janaka kok joget kaya dursasana kowe. Janaka kita malah nguncalake suku semunanteng lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cestri sulon jeblug dodo kita Janaka. Dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Lah diguru yo ngerti drei. Kula aturi namaaken Bukulun menawi paduka Bukulun mboten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula berjaya. Aduh Kakang Narada mlajar Kakang. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dhuwure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora sastrawat kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, lak ajar kowe ora. Bukulun Narada. Apa? Apa Janaka? Bukulun Kanika Putra. Ya, piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kalau menjingmu. Anu golek bapak e.
Semar karo kakangmu Gareng Petro pancen dibonto dening Adi Pramesti Batagru. Ngandel ora pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng mundi sane iki dadi dekake. Nang pinggiring Candra Dimuka. Aduh, aduh. Nek ora tabelane, nek ora slametke gake, slametno uculono bandane bakoke. Waduh, ora nang kono. Oh iya iya. Batang nang kene. Semar ya tuwean. Aku wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Yen mau sore lah aku ndelok Gareng jan. Tak tambani Pak, tak suwun ki ngersane sing gawe urip Bapak durung wanci. Durung wancine tekaning pati. Mergo ketakan dari Pak apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati Pak. Kijinge durung dadi mir. Nais dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar, sadar. Wah. Ndara, kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh, Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun, Ndara. Waduh, Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Inya di bodo-bodo-bodo. Pripun, Ndara? Iya di bodo-bodo-bodo. Bodo-bodo ini kok doa banget ya, Rek? Nek mboten wonten sampean kula wis dicemplung ke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kangkang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Niteh napa? Senja utama. Ndara opo? Petro nun. Mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku mulai apa? Mulai di sini tu awar mulai, awar mulai. Eh, setan ni, eh, wah dia pura bagong lagi. Geng lagu mer. Wah, kau kata aku tu sembah kata aku. Kakang Semar, kakang Brotobrot. Broto-broto piye ora? Broto simpeng. Broto naya. Eh. Badra naya. Broto naya, broto naya. Kleru pian. Lah piye? Pancen tak sengaja kaken. Pancen wis dadi niatku. Nggon kulung bakal gawe wiranging Bedhara Guru. Eh, lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara harus Semar kok tuduk-tudukan. Gagang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah damper ke Prabun Sela Kandha Waru Binangun. Eh, nek ana aku ora bakal kualat. Dadi yo kualat mburimu kuwi. Men sirahe dinggo sikil. Arep bali terang. Engko, kok dilongkas bubar kok bola-bali ora. Eh ayo ayo dah. Thank you.
ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun Nyaya Kresna Luntama. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun Nyaya Arjuna Luntama. Guru akeku aku ngaturake bekti. Nyaya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna? Kebangeten gedhamu ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Gone ulun lenggaone ing kayiwangan teka saiki ulun minglar saka ing kayiwangan sira wis prapte kono ing jagat Janaka ora pantes sira dadi lelarang ing jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira munggah ing kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Apa lampaning magepokan kan kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ana ing kayiwangan nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun Janaka ngembari marang panguwasa ulun ulun ora nrimakake lha bareng ulun lunga saka ing kayiwangan ninggal Suralaya lha kok Janaka wis lungguh ana ing kene Kresna iki lelakon kepiye weh dalah Arjuna tentu wonten tiyang ingkang modho rupa kaliyan kula kok sik to aja kesusu mengko ndak malah kowe kewirangan munggah nek kaya kan ya munggah ning karo aku aja kesusu monggo kula dherekaken. Kancane to Raden Janaka nedeng sedih sungkah wae galih amargi mboten sampun kangkat kedina mancine aku weruh mulai Bagong yanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndak semuwi Gus kok dus yen njaluk ngampura pinter kening aku ora patek krungu mengke enten napa-napa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya kakang kakang angling ndermu jeng nganti kuatir kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora ora tatanan modho rupa karo Janaka kosek-kosek sabar sabar diseleke rasane sik aja kesusu sabar karepe dhewe Kakang Semar kula iki sapa iki Kakang kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kuwi Kakang nganti iso padha karo aku kudus Werkudara areng apa? Dugangane tenang, tenang, tenang lungguh, tenang ayo lungguh wah bodoh wis Petruk wis kuwi rasah ndagel mundur. Yo wis. Kakak
Kang Semar iki ngopo? Ah, anjen kula sengaja. Iki sapa, Kakang? Eh napa sampean lali pangling? Lho, aku romong sedurung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka Mang Maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampean aja ngerti Mang Totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sopo Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Kok udara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku di, adikku. Kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanana ya yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo. Lho. Sapa sing ngabari, Mir? Eh, ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Ngaturan sembah mah bekti nggih. Iya tak tong. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin jambu Diponirmala pelemper tangga jiwa kanggo bangun dusun. Iya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Galeng kali Petro ajeng dihukum teng Kawacandra Dimuka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lho pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur karo guntur. Kowe coba kowe salina. Mbono tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu kowe ngono. Alah. Nggo sampeyan sembodra karo Sri Kandi. Ya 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 ora ora ora. Ngreng ngadeg kok terus nyemelangi e. Bagong Salina. Mir, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki si Tommy. Togok, ha togok. Hah? Aku ora iso le carane Salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora rasa omong kowe manungsa jijik rasa omong kowe. Mulai ya terus ya mbok sik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lah ora iso malih. Edan. Ya wis kene kene kene. Tak sebdane kene. Meneng wae. Nggih. Wola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi guncang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Ing. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa ta wigatine dene kita sowan mongko mangarsa mono ngarsaning mami. Mono gage matur marang panjenenging Wang. Ora Bagong kenjingan sapa ta Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulan kepareng lambabar dateng wewujutan menika Kresna, wewujutan kaya ngopo? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah weruh wewujutan-wewujutan sing werna-werna apa makhluk abstral?
Minggir tak bantinge. Kusik aja tok banting, nek banting ku alat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gene ming Bagong tok. Kena ngopo kok dadi kok sembah-sembah Perkudara? Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luweh. Yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondar-andir Bawana. Pulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, pulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karang Pradesan iki. Kanthi syarat Plemertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nalke anakku aso. Waduh. Modiar kene ora njaluk ngapura uangmu iso slip kok. Tangane cilik atos ora jamak-jaman. Sapa ta iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Mbok Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Tersih teng sekolahan. Mangke wangsule setengah papat. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Dipa Nirmala Plemertangga Jiwa paringna Bagong. Inggih, Kulun. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ismaya. Lan aja mbok baleni pakarti kita, yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanarindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah swantah. Aduh, Kulun nyuwun pangapunten, Kulun. Plemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau pukulan sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi telung bager. Teneh entek. Daluk kok telung bager ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lahir batin ana ing Karang Pradesan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem ayem tentrem nir ing sambikala Bagong.